Sejarah awalnya niku pripun nih Pak? Kok saged ngulang antar mboten caping kalong ya. Turane kan iki caping Khas Bulan sendiri. Pelapornya kan dibilang ya Pak. Sandalnya. Kalau diingat-ingatnya seperti itu. Sejarahnya saya nggak tahu, tapi yang saya tahu itu hanya yang dari Siba-Siba dulu itu yang ada di itu ya. Kerajinan itu caping. Pas kebetulan caping ini itu termasuk tradisi untuk perlengkapan pakaian adat yang ada di Goa. Yang tahu kan? Tapi sejarahnya bagaimana saya tidak tahu. Terus asal usul misalnya filosofi caping ini dibuat, maksudnya dari ini tuh filosofi ini niku pripun lah niku sembah-sembah riyen tak tangkok iki. Lho mboten ngerti ini nggih anggere saking bapak simbah niku riyen niku nak damel nggih cuma damel kangge carane kangge kegiatan pekerjaan pada waktu itu. Niki memang niku Pak, satu-satunya pengrajin caping apa nih namanya? Caping Caping kalau niku memang pelapornya diulang sendiri Pak. Nak pelopore caping niki mboten ngerti, pokoknya ngertine kula niku nggih. Satu desa Gulang itu dulu itu Pengrajin caping. meh membuat caping ini semua. Dari desa-desa yang lain dulu itu ya dari generasi yang lama itu ya bisa bikin, tapi jualnya di desa Gulang, dijual di desa Gulang. Sentranya di sini gitu Pak. Iya. Terus kenapa kok caping ini kok lama-lama ya orang nggak minat membuat itu terlalu ribet, jerih payahnya itu ribet, cara pengerjaan Sehari bisa nggak bisa ditarget satu hari, satu caping. nggak bisa gitu. Misalnya satu hari itu buat apanya dulu. Oh, step by stepnya. Seandainya dulu itu dari simbah saya itu buat ini yang simbah putri, yang simbah kaku ini buat lingkaran-lingkaran ini seperti ini. Bikin caping ini itu tidak semudah yang dibayangkan. Tidak semudah yang dibayangkan. Jadi nggak bisa dibayangkan. jadi itu simbah-simbah dulu itu kalau membuat itu yang satu hari itu bikin apa
bukan langsung jadi, nggak bisa. Kalau di prosentase itu 1 minggu kami dapat 2. Kalau di prosentase nggak bisa langsung 1 hari dapat sekian. Soalnya bikin ini tuh memang prosesnya sulit. Kalau nggak tahu sistem pembuatannya itu untuk menerangkan itu rada sulit. Kalau sing dados Pak niki kan dados kok kecil-kecil. Lah nggih niku Dia manual juga. manual. Ini tinggal satu orang. Kalau saya suruh ya bikin, kalau enggak ya enggak. Seandainya saya punya modal itu saya stok, saya bikin, mumpung yang bikin ini masih hidup. Berhubung saya nggak punya modal ya sudah. Soalnya ini modalnya itu caping ini tuh terus ini kalau dihitung secara kerja itu modal plus tenaga itu satu caping kurang lebih 265 modal plus tenaga. Modal plus tenaga itu terus terang saya yang ini nggak bisa. Saya ini ya semua ini beli. Saya ini semua beli. Saya nggak bisa bikin sendiri. Cuma saya ini bisanya ya merancang. Nanti kalau sudah rancang sudah ada saya kasih daun kesulok atau rembuyung. Saya suruh istilah jejak juga banyak. Makanya saya nggak berani nyetok. Itu modalnya satu caping itu kurang lebih satu itu 200. Modal plus tenaga itu 250. Tuh. Dan ada pandemi ini juga, caping ini nggak laku juga. Caping ini itu lakunya itu paling 1 tahun itu berapa? Paling 1 tahun itu 1 kali. Pasarnya jadi Kota Kudus. Paling itu paling ada orang yang cari. Kalau enggak ya enggak. Dari pihak-pihak terkait, dari pihak-pihak pegawai yang ada di Kudus. Ya tadi ini sang Darmal, ini jenengan ambil dari mana aja Pak? Bulan sendiri? Apa nih? Kasus yang buat Dari niki Pulau Tumbas. Niki tiangi nggih. Niki sementara boten nyetok riyen. Nggih, kesek. Ada tapi sementara mandek. Masalah nopo? Ini buatannya ribet. Kalau disetok terlalu lama nanti kalau rusak sama coro atau cacing. Terus yang bulan dia Mbak? Nggih. Tinggal 1 orang. Guru Dipa. Bulan itu masjid Baitul Mutakin itu terus sana. Sing ageng-ageng niki sami mriku Pak. Sing ageng-ageng iki aku wis tuku nggone wong sing gawe caping biasa sawah. Aku mikirno terus terangnya mboten. Janjane kula nggih mboten minat, soalé masalahe kalau ribet kerjaanipun. Kalau dihitung secara persentase kerja nggak masuk. Terus carane nyekel penggian iki ku ujan makna sing khusus. Wong ora dipegang blas lagi nyekel iki, carane kanggo kegiatan. Pas lagi ada kerjaan nggak bisa. Apalagi generasi muda, generasi milenial wes ngerti wes. Ya. Saiki buka ning omah wong leman nggo HP. Iki sering kebon ngisi sembarang. Terus ya iki nek ketok sepele ngeten iki kuangen.
pas bapak niku tesih urip Pak Kamsin. Lah niku pas mboten saged damel niki aku mubeng ning gone Meragen iki tak gon sing desa gon gawe kerajinan kaping 1. Takon gawe iki kudu ora iso. Enggak bisa. Ya ngono kok iso. Bisa, Pak. Wis gawe piro lah masyayate engko aku regane anut. Enggak bisa. Terus pas bapak tesih sang niku aku njaluk warah carane piye wis aku ajar sithik-sithik. Santai. Cuma Yang ini jenengan piyambak. ya terus make ambil sulo, beli sulo make dia. Terus nembe ketua damel baru wis kapitan sanu wis bola karek jaitno bayar neh. Mulane anak dihitung secara kerja niku. Apuntennya berarti harga capenya 1. Kalau sekarang saya jual itu 400 dulu ya. Saya nggak tahu ya, bapak masih hidup ya, dijual 250 bareng tak hitung no, Pak. Iki sembarangan tuku terus tak hitung kok samene. Berarti mau tenaga nem iki ra ketung lho Pak. Mbuke ra mlebu apa meneh anahe aku ngono. Lha iki piye aku ngono. Terus piye wis kedarung. Ya wis kedarung wis. Nah, tapi aku nanduk kok ngono ora iso. Terus tak hitung ya. Kula ngerti nggih tak opahno. Kula ngopahi niku njejekno niku gampang kula manut, sing penting dheweke gelem. Kula kongkon wong sing penting dheweke gelem dadi kula regane. Dadi ora dong. Iki tak dol piro? Kok nak bayi tak dol. Larang ya tak gawe nak ora ya wis kula ngono. Tak jual 400. Artinya ya 275 tadinya tak bareng tak hitung-hitung mosok modalnya sakmono tak terus sakmono di besok tahun sepisan kok apa ya subut kalau ngoten terus itu 400. Nek yang pesen itu biasanya dari mana tuh? Dari dinas nopo perorangan atau? Biasanya itu dinas. Nah perorangan biasanya itu salon. Pokoknya salon yang kudus itu meh ambil dari sini Puring Sari. Salon yang ada di Kudus yang ternama itu Amali Sunggingan itu desainer yang kelas 1 yang ada di Kudus itu ambil dari sini. Amali. Nek tahun ini hari jadi Kota Kudus kan kayak Sudah 2 tahun. masa itu ya Pak? Sudah 2 tahun ya ada yang ambil. Mulai dari pandemi kemarin Ya, sampai dibantu Pak Mahisa Dewan Pusat buat Dewan Jawa Tengah nggak tahu. Pokoknya pas enten Dewan mriki tak takok iku do mboten kenal. Daleme perambatan Pak Mahisa tong mriki niku sing mriki malah tiang Jogja Solo. Niku carane pemerhati napa? Pemerhati tradisi yang ada di Kudus. Di Wonosoco itu ada pembuat wayang. Itu juga dibantu bagaimana pisahnya itu masih bisa giat dikembangkan. Terus yang itu di Menara Kudus pas buka luar kan ada bikin carane kompol-kompol niku sing kalian niku barang niku terus caping iki. Padahal kula niku tenggelam terus lho Pak anu. Nggih tapi kalau buat kenal jenengan Pak Mahisa niku sampai menghimbau Mbak Iya untuk pihak-pihak terkait pegawai yang ada di Kudus itu supaya ya bisa mempunyai satu caping, satu pegawai satu caping, kalau bisa satu rumah satu caping. Untuk apa? Untuk termasuk kan ini kan termasuk niku khas Kudus. Kalau bisa itu harus punya sampai di nggak ada yang kerja. Paling-paling kalau ada pihak-pihak yang terkait ke sini paling
ini ya harus diuri-uri, dilestarikan, cuma sebatas itu saja. Ibarat ada orang daerah ya disuruh renang tapi nggak dikasih pelampung, nah gitu. Ini harus berenang, kalau nggak berenang ya mati, ya cuma itu saja. Gitu. Nggak makanya pas saya itu enggak, terus cuma bapak dulu kan pas waktu masih hidup kan tolong ditutup noto kok ono pas itu lurus caping sakit gitu loh caranya itu pun bolondot caranya wasiate uang sepuh takut. Kalau jadi T1 itu berapa lama Pak waktu Satu minggu paling 2 caping. Soalnya prosesnya itu lama. Ada tahun rembuyung itu direndam, dilirik, dibuat sodone. Prosesnya lama, terus terang lama. Pas masa Mbah Kamsin berarti buat ini semua Mbah Kamsin ya Pak? Maksudnya kan dari ini seluruhnya Enggak. Oh enggak. Enggak. Juga beli. Oh, gitu. Beli. Yang ini juga yang membuat itu kan dulu masih banyak. Selain Buru Dipa itu masih banyak. Sekarang tinggal Buru Dipa itu yang ada di Selatan Batu. Bisa ketemu Takin. Terus niku gue. Terus niku gue. Terus niki ini nggih tumbas. Bapak niku saged nggih cuma kados sing tak cekel niki paling ya damel perlengkapan terus merangkai jejete bapak bisa, cuma saya nggak bisa. Saya nggak bisa. Itu dalam arti Jahit. Dijahit. pinggir nih kayaknya Pak. Ah, Oh ini dijejit cara dijahit. Tuh, bapak dulu bisa sendiri. keseluruhan ini bahannya apa mawon ya Pak? Bambu. Kayak paling bambu, daun rembuyung. Dulu itu yang dibuat jejet itu hijau, tapi sekarang saya ganti dengan bahan plastik nih. Hijau itu terlalu tuh aret. Nah ini kok prosesnya terlalu lama. Soalnya dipilih yang paling halus, terus diukit-ukit, nemokno. Asing-asing wong bilang mesti ngerti. Mau naik sih generasi. Niku ngopahi padha ae. Dadi nek ditung-itung niku rugi. Riyen niku pas kula nderek tumbas niku selembar niku 150. Niku mentah. Durung pilehan niku dipilehi terus sampai jadi tali itu kurang lebih itu modalnya 300.000 itu untuk tali. Paling jadi taping 3. Jadi caping 1 itu ya cuma sendiri 100.000. Dijual 250. Terus barang tak hitung dulu Pak. Dum sakmene dadi iki kok line dadi sakmono terus piye? Mboke ora mlebu kok meleh anake ya ngono. Wis piye wis kedarung. Lah iya ngoten niku pas enten sing bebas caping mriki niku ya. Cepulo. Niku kali online. Kali online Pak iki Pak. Satu caping. Online satu caping 2 juta mesti dia. Teko kene dhisik 200 itu. Didorong juta juga. Nggih. Dan begini nak hitung secara kerja buat caping iki. Buat mlebu. Nak selagine sing ndek penggilan lho nyekel iki, Mbak. Ora masuk. Blas ora masuk, blas. Soalnya prosesnya lama ya terus. Meneh teh caping iki senane. Caping sawah itu lho sak bulan itu. Caping sawah kok iso gawe jejet iki kok iso. Ngono sak bulan ku karek wong siji tok iku Kang Pak Senen iki, Pak Senen Keragan iki. Musala apa itu tolak wong sithik.
tinggal 1 orang tok pada caping bambu, caping sawah. Itu pada caping bambu tinggal 1 orang. Masalah itu hitung rugi, masalah kena nak sing nyekul caping gampangin nek sing ora ndek penggawean bluas carane ngancen kanggo ngisi kegiatan ben ora jenuh. Tapi nek selagine ana kegiatan ana kerjaan ora bakal ngoten. Ada pengen anakku radar kudus satu bambu jadi berapa ya, banyak sekali, satu bambu jadi banyak, tapi proses pengerjaannya itu yang paling mahal, itu proses pengerjaannya. Kalau satu bambu dibuat ini itu kira-kira jadi bisa jadi 50 atau 60 capek, tapi sistem pengerjaannya itu yang sulit. Terus ongot sampai segini itu lah ngoten. Satu minggu dapat 2. Nah satu bambu jadi berapa? Jadi banyak, tapi yang mahal itu sistem pengerjaannya. Satu minggu dapat 2, bayangkan sendiri. Guru Tipa kalau rian itu tak stok kena ujuk-ujuk pesenan Pak Geno, tapi sudah 2 tahun waktu pandemik ini nggak ada permintaan, nggak ada. Ini stok lama berarti Pak? Iya, Guru Tipa ya sana masih ada, saya kemarin juga ke sana. Wih di kerjaan anyar, wih kerjaan kau rada kandani, aku kerja untuk parkir kurang agak foto bang. Lek aku tadi kerjaan iku nangis ale bocah sok sekolah dondo omah gunakno kuota jagakno caping tayu mendem aku ngono angger dina ono kuota 80.000 aku. Lah bocah ku ambek game-gamean kan wis entek. Ana cuma nggih pelajaran tok. Nggih. Nah aku ra mudeng wis engger kono sempet bocah temen-temen dondo omah. Napa? Atas ini prosesnya. Satu bambu jadi berapa? Jadi banyak. Tapi proses tenaganya itu yang paling mahal. Kalau dilihat kan bambu. Ternyata ini ringan ini pembiayaan tentu pasti yang setunggal perambahan dikirim penggene Korea, putrane kuliah teng Korea, terus putrane niku pas enten event napa niku fashion show ta napa niku teng mriku pakai caping adat niki dapat nomor 1, terus pesen, terus tumbas mriki, terus dikirim nomor mriku didekek ngene KBRI Korea. Nembe mawon lho. Ajeng tak kirim ke Korea apa niki. Niku yang perabatan rencane bojone Pak Kaji Gito. Sing kakung ya rencane Pak Kaji Gito, sing istri rencane Pak Kaji Gito. Ajeng tak kirim niku. Pengenane niku enten fashion show putrane kula teng mriki niku pas ngagem iki untuk nomor. Terus niki ajeng tak kirim nang tenggene KBRI Korea. Lebih bawah. Nah, terus niku napa niku Dinas Pariwisata Kudus pas enten Expo tenggene Bali. Nggih. Maune nggih. Anu, kula nggih ditekake tenggene niku Dinas Pariwisata niku Lor Gor niku. Carane nggih beton iki terus rancangan-rancangan sing setengah jadi terus capine. Barbarangnya dipinjam. Pagi fashion anu pagi nopo Expo pagi Bali pinjam nggih diparingi tapi nggih gedhe wong jenenge wong ngono wis isine ya sak
sing duwe ya gampangan, sing aweh sak ikhlase. Malah caping ilang siji ya dituku, diijoli, munine ya keblengsen. Dapat nomor juga. Terus Bu Yuli batik niku sering riyen niku sering sing gadah muria batik. Niku Ganjaran tapi niku riyen niku nggih sering apa carane expo terus tampil begini tengah Jakarta di ngoten tapi kan disini kan untuk nomor terus Pak tenggene Semarang untuk nomor tenggene Jakarta untuk nomor tugas beri jiwa tapi anu niku ganu boten juga sangi iki Pak Maisa tak sajane nggih pirsa Mbak Yuli saya kata mulia adek mulia lan di karepe iki diuri-uri tapi nek ibarate modal ya ora ono hidup ya enggak cukup untuk makan untuk kebutuhan yang lain juga mau jaga lagi noh wong enten iki Pak Manenten pesen niku lho tak paite mbon apa meneh sing purun apa purun kula masalahnya nopo masalahnya kula sore kan nggih teng parkir tapi sih jenengan iki boten menal ya Pak sing saged wong kula niki nek ada bentuk sapa apa ora diwasiati Mas ora grenceng kok ora grenceng ya kula ngerti niku jeripaya ini lho napas kula mirsani bapak niku napas sering do omah kan tak ngerti niku ya Allah lho ngono preng kebon liber gawe warung mano sasi-sasi dipemeni di nganu lah juru solo ya rek kebon neh niku dadi niku lho nggih sama dadi niku lho niku gang pokoknya terus terangnya Mbak untuk generasi wong putrane Pak Kardi piyambak sing damel caping termasuk sangkatane bapak niki gene keragan iki tak takoki ora iso gawe wis dicek kecil ora iso ora tau ngiwangi padahal iku malah kowe iso aku iso-isonan kok ngoten dia nak ngerti nak ketok kan sapi kan marah wah sapi niku ketangkap tapi nak ngerti cerita yae niku enggak sebanding Pak Maisa sendiri niku pas kula mriki niku pas ndamel di shopping jadi ngerti kata shopping Pak dadi Pak Maisa ku nggak gede-gede mau mriki niku di shooting dari awal pembuatan setengah jadi sampai jadine terus gene berudi Pak barang ngono kok nyawisi pring lonjoran terus netoke nyigar rajang iku di shopping kami mau shopping jadi itu kados ngoten ya tetap mana kan mangke sakit pelajari por batinku pelajari wong riyen niku ditulut kesehatan sekitar tahun 7 antara 76 75 76 kalau sudah cilik niku durung ana kabeh iku kondisi wis di enten duta besar Belanda niku teng desa Bulang niku mempelajari caping carane pembuatan sing iki lho sing halus kepengen dibuat ngangge mesin ben carane produknya niku lebih cepat tapi kemungkinan yo hitung-hitung watake rugi soalnya pembuatannya kan buatan cuma nanti yang lain terus niku pas tahun antaranya 75 76 waktu itu saya masih kecil terus pengenane ya tahun sadurunge pandemi ini gitu bojone Pak Sis niku bilane Pak Idi terus sedherek Pak Idi niku piyambake niku
kowe tak minat sekali. Wah, iki nak mboten diuri iki Pak. Iki punah iki. Minate pol niku. Barang ngerti sistem carane anam. Piyambake walah kon gawe iki ora iso meneh kok sing iki. Kon gawe sing iki sing gampang gitu. Mboten saged apa meneh sing iki sing cilik iki. Terus terus angkat tangan terus wis. Bojone pasis niku kelene Pak Iki Aris niku. Sistem. Iki mana Mas mana cewek Mbak? Nanti rancangan halus. Atas, kirang depan. Iki gapit. Tapi rak gapit pakanan. Pakai Nonton iki? iker-iker. Ono jalon. Jalon sing kanggo lebaran iki jalon. Mola. Kon cuma ngikut terus rembuyung. Iku sing kagem. Kon rembuyung kan Solo niku kan. Solo. Sing kage welet niku tiga welet. Iku gone jedhes kono ya wis. Cara yo meku nah cara nyebut kapling. Pak, ngeten niku wonten BLK sing kakek minat damel pelatihan ngeten iki. Hubungi Bapak ngoten nate wonten nggih Pak sampeyan. Nah, BLK ketoke mboten ya. Malah bapak niku riyen ndek Sugeng niku nggih. Nggih ditekakno ning Balai Desa enten pelatihan tapi sing dhisik Karang Taruna nggo ngantek ping pira ngono lho ganti-ganti Karang Taruna. Gonta-ganti Karang Taruna ngono. Nyatane ya ora ono sing ganti. Terus dhisik ku ndek pas Pak Aris dadi PJS sabare sapa? Sabare Pak Yono. Sabare Pak Yono kan dadi PJS delok PLT lah. Iku dhisik ana pelatihan teko nggone Kecamatan Bae. Terus ana bojone Pak Camat, Sekcam, Polsek. Pokoke bojone niku carane sing niku. Terus enten niku supaya ana bojone perangkat niku lho. Niku sing ditekake tenggulang niku riyen niku carane do duwe keterampilan anyaman bambu. Pokoke nang gone daerah Kerawang Alor iku gone daerah Ngabrak kabut iki. Daerah kono kan do gawe kerajinan ana kukusan, ana budak carane gawe kerajinan bambu. Kepengin damel caping niki belajar niku. Kepengin belajar gawe caping niki lah. Bapak niku riyen nggih ditekakno teng Balai Desa 3 hari. Foto. Nah, bapak niku kan ngejak kula terus nggih carane istilahnya nggih jubir gitu. Terus ya ngeten iki Pak kira-kira pinten dinten Pak nggih carane saged. Alang nggih wong jenengan belajar 3 hari wong 20 sing ngajari wong siji ya masa bisa kok ngono enggak bisa. Jangankan kok 1 bulan, kira-kira 6 bulan itu loh nggak jamin bisa. Masalahnya apa? Prosesnya ini loh sulit, prosesnya sulit sekali ya. Itu yang terbujuk di Pak Camat, Sekcam, dan Ramil, Polsek. Caranya bujuni pejabat-pejabat itu gitu. Caranya dong kepengen belajar itu bisane caping itu ora rumah piye ngoten. Ya tekakno niku ngoten napa niku carane ibu-ibu PKK ta sekarang. Napa ibu-ibu perangkat pokoke teko goreng kecamatan bae. Wong ana wong 20 ya. Ha sing marai li wong siji li wong wis sepuh li wis
carane wis lalinan iki ditakoki mumbang-mumbang aku kan yo apa wong terus saya bukti hari niku terus diangkat tangan jenengan riyen sekolah nopo mbah no sekolah sibu nggih makme mboten enten sekolah ngono kula niki S2 kok Pak tapi jenengan kalah kalian jenengan iki mboten sekolah tapi jenengan saged damel iki ngono kula niki S2 Pak terus terangake ngono itu bojone Pak Camat putrane Mbah Kamsin niku jenengan mawon Pak napa gadah beneran tugalku dhewe kono sakit jenengan mawon ora sing kumpul ning ambek bapak kan cuma karo adikku ning adikku kan nggone pabrik iki gone adikku kan ning pabrik wis paling-paling ya sekedar delok ngerti ngono tok maksude ora ndung nganu ora apa nah aku dhisik kan kon nyuwangi kon anu dadi sadurunge bapak tinggal ku harus diwarai carane gawe ayu kabeh carane gawe ini kok nyekel iki salah oh, terus sesuai yo kowe wis iso malah wis terus lara terus tidak karena kowe wis iso lara terus tidak tolong ditutup nang kono wong sedo loro caping kok nek aku riyen niku ngulang rumah kotor-kotor niku ndamel caping niku kuat. Niku pinten-pinten era tahun pinten, Pak? Wah. Bapakku generasi ketiga. Bapak meninggal usia 90 tahun. Bapak punya bapak berarti mbah. Mbahku duwe buyut berarti sebelum merdeka. Bapak sendiri usia 90 tahun baru meninggal. Pamane Bapak bahasane mbah kula pamane ya. Mbah kula pamane 90 tambah 20 tahun pamane. Itu kan 110 tambah lagi kanthi buyut. Berarti niku sadurunge merdeka wis do damel saben. Dek kula nggih ngomane, maksude iki dhisik ku memang ki simbah-simbah ki nak do ning pasar lunga buah ning gone wong mantu ki memang do caping. Ya mesti itu go caping. Caping iki terus do golendang. Ya bagi sik nak do lunga ngombang ki ora do embor, go putak. Iki dong. Dadi aku ngomani. Nggih, ageman sehari-hari memang ageman pakaian carane untuk pakaian resmi. Ada khusus baju ini tuh Baju. atasannya model ngoten. Wis pokoke dhisik iku simpang ngerti wis pokoke ku ana areng pasar apa lunga anu ku ya. Pokoke ku iki termasuk ku pakaian resmi, pakaian sehari-hari. Pokoknya terakhir aku ngumani ngatek carane iki wis ora tumen iki. Wong bulan kidul wonge wis tuwa, wong dhuwur, mbah sapa. Ana wong loro do go caping nek ning pasar go caping macem wonge. Tapi iki wis watangan aku wis tinggal. Karo Mbah Ngarise ibuke Mbak Bu Harti sing dodol sego iku lho. Nah iku nak lunga dodol ku mesti nggo caping iki terus lendang iku lendang lerek-lerek iku. Nah ning dodol ning Karangrawa apa ngopulaan ku mesti nggo caping iki. Macem-macem. Tapi saiki wong do ngene ya wapo. Wis paling-paling nggo biasa ndok rumah. Wis larang regane. Kok ana kudung kok pirung-pirung. Iya. Kono kudung gak tok pirung-pirung. Sopo kita ganti. Paling-paling ya ana perlu-perlu tok.
bojone bupati ngegumene keberdamaan hari jadi kota putih tok. Adat seperti itu.